Ya tak ceritani. Apa? Tonggomu nyapu ya kok mesti kaken cangkem. Nyapa ya? Yo ketok tanggane nyapo titik, tuku apa titik wis dadi perbincangan. Ngene koyo gak enek penggawean ngono lho, kudu Terus? ngomentari tonggo iki. Oh, nganu, rasan-rasan krungu ngono kan. Yo aku jare diomongi. Terus? Lek aku iki jarene pokat paket. Hedon, ngopang-ngopi. Oh, terus? Ya aku diomongin ngono kuwi. Ngono kuwi bengok paket ya apa nggih duitmu, ngopi apa nggih duitmu, ngono lho. Ngono iki gak usah kan langsung parani tanggak kali gojine to, langsung tos ndosor ngono. Wedok iki Kesuwen. kira-kira Wis kesuwen ngono. masa kudu tak jak like sih. Kesuwen. Tangga kaya ngono kuwi memang repot. Piye SDM rendah ngono kuwi. Tapi ya ora apa-apa sih maksudnya nggih seni ngono kuwi. Lagi enek ngono kuwi kurang enek pembahasan kok ngene iki lho dhewe ya to.